Yo. Yo. Gas. Madine cokek Oslo Oslo. Ayo Mas Tri, goyang mriki monggo, kalih Pak Maman. Juragan ini Rasa tresno, rapi sojoko.
sedikit lagi monggo. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku, apa sliramu ora krasa aku butuh sambat karo sapa. Monggo Pak Bu.
beksan tayuk sinarengan kadang-kadang campur sari moro tresno Sukawati sini kuyung alkalin albu sepundan ibun garakan langsung matar cerah foto video syuting ugi bobel cakil seragin. Timun sigarane ayo bangun rumah tanggane bangun dan nyebut cahayu ojan mampijar nesu nyene tuturi sejoyo selamat ayo takut dan nyebut cahane omong bicar nasu yen ditutur isipu supaya selamat rahayu kotak-kotak lakuni netoknek serapak garing arane gablek Pakde Sardi arane teklek wong wedok melek bengi arane Gimana tersembah nungun mampu ngundang anak Ivan sampun kantor mas.
Badrek. Ah, jane yogone marang Tresno iki piye? Aku rong bales kok. Kudu sak pukul meneh. Lah yo. Awan-awan menyang karetan cikar gapit digeret macan dadi prawan rasa yayakan diciwit jerit disekol matan aduh piye Raken bergoyang Moro Tresno Jos Makaryo Sinarengan Anggio Sonsun Kodang Alkalib Ugi dibergarakan langsung ke mantar Terah foto video syuting Dan juga tentunya Bukel Cakil Raken Oh,
kamene wae. Senggae anger rokoke dobel nganggo dor. Jan adikku lanang iki. Ora teko bengi iki. Tenangno pikirmu. Bareng sampun pepanggian nyatane cara luluh batine nanti wekah pepisahan hatine cara tambah resnane. Sembah nuwun. Monggo Mas Mardi, Mas Wakil. Yeah.
iki tak pite iki, Mas Herman kangen ati. Bablas ke kangen ati. Okay. Monggo. Mas sakit koyo mau. Ci, boten kata lumpen medine Joko Indonesia ngaturaken wilujeng dalu Mbak Purnama Kinanti, Mas Suparno Parno, Mas Turut Raharjo, Mbak Wiwin Widayati, botoke endi iki? Mas Warsito Warsito nggih. Sedaya kemawon malam hari ini yang mantul streaming bersama dengan Cara Putu, kami ucapkan selamat malam. Bablaske ireng manis klangenane juragane mie ayam kampungmu Mas Sugito dulur kula nang saka Karanganyar tentram nggih ayo malik barang co bergoyang spesial kagum juragane mie ayam Mas Gito kampungmu
di tuan rumah ngantuk. Joget karo budrek. Joget karo budrek sik. Mbah Bukel tuwe ndek. Mbah Bukel tuwe elek urip. Oh ya. Mangga Mas Budrek. Mong calaran perpisahan dipaksa. Iki Budrek iki direwangi jiwa raga lho iki. Ya to, Drek. Muga-muga mak endang sehat, ya to. Amin. Amin. Dongaku sak kanca-kanca Mara Tresna mak endang sehat. Amin. Ya. Mung calaran perpisahan. Budrek nambah meli. Ayo, Yudha Laras. Anggara Sundalu. Bumi, Pak Deman, Pak Papa. Mbak Eli lagunya apa? Besar kantor Om Sia Semar Mulyo.
godhong kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati. Hari spesial. Untuk Ben, nanti angin apa Mas Endang? Tresno iki ora mendung. Saya suwe malah tambah tresno. Waton kowe rambat dengke. Senadyan aku wong godhong kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati. Om Cinda, mau kan petang yuto. Lagi kok karena satu serah komplit ya Mas? Kok agak sak yuto. Tresno iki ora mandang. Saya suwe malah tambah tresno. Waton kowe dan aku uang orang duwe yo Dede Iza Pak Widyo Lara. Pak D, Eko, monggo. Mbak Eli, monggo lu. Apa sing ora kedanan mripate matur sun Bali lalak-lalak ngawe-ngawe.
lan guyumu. Serta suami berkah nggih, sehat selalu. Amin. Tak rewangi pati gene pabriye karep lulo atine. Aku ora bakal ati mung sliramu priyo. Thank you.
saumpomo seliramu dadi rembulan mesti wae aku sing dadi lintange ing angkasa wong loro dege guyonan tetambangan andum tali ning katres
siap bablas manis juragane. Bablas terus pokoknya. Karena cuman ke segek se wonten tembang kangge mendem kangen. Pak si juragan apa? Juragan bakso, juragan ayam, juragan apa? Juragan sayur. Sayur. Pokoknya juragan sak jos-jos e. Lilo ati kudu lilo. Lilo kowe. Yeah.
Awan punya dilatih terus sih. Pak Di Marno asik. Monggo Pak Di, monggo. Pasukan
kan guyu rukun brekele ucul. Oh,
dimasakin apa mau Pak E? Podang kuning. Ayo Deriska, tutik maju. Podang kuning. Cawetan gak? Catetan deh. Catetan sajroning ati. Alright.
Oh kesana aja. Ayo. Bapak ayo. Segawon. Mbak Wanti-Wanti, sehat selalu Mbak Wanti-Wanti nggih. Matur sembah nuwun. Mau neng kono apik-apik lho. Dadak nyedak. Teka bener, Dik. Nono nano. Dik Puput. Nono Puput ngono. Piye, Dik? Rasane, Dik? Urung. Jare Dik Puput peri. Gak bisa masuk. Iki disiarke langsung lho, live streaming lho. Curhatne deke tak. Kok urusane perkara kaya ngono lho iki? Apane sik to apane? Sing periki apane to, Dik? Apane? Nggih, Bapak Ibu niki nembe penganten anyar. Tak jelaske sisan kok kemropok aku. Nembe ndek wingi, Pak, niki dereng garing kembangi. Yo. Keringete wejuk netes urung garing kok. Luput pisan kena. Pisan pirsan wong tuwek apa dhewe mudeng aku gak tanya Puput iki lho wong wedok karo wedok cocok-cocokan kok karo aku ae lho Dik Puput timbang bojomu karo Mbak Luk manut aku mau tak omongke mau. Yen gampang luwe gampang yen angel angel ka Bukil dalem ndoro jenengan sing nutup sing buka jenengan sing nutup jenengan engko ndak krek laler ayo wong wedok aku mulino ngablak-ablak tutupen engko ndak krek laler lah iya Dik Puput aja Puput kok wajahmu kok anu kelawu to Dik nano nano monggo tan keno tinumbang Tan kantun kagem panjenenganipun Bapak Marno. Engkang kagungan peken pondok labu. Cahayu.